وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، anak-anak yang kami sayangi, alhamdulillah hari ini kita bisa belajar kembali untuk pelajaran bahasa Jawa. Hari ini insyaallah kita akan masuk ke pertemuan kedua. Neng pertemuan nomor loro iki anak-anak belajar nyemak ya. Ngrungokake cerita babagan kuk derukok ya. Cerita sing judulnya apa? Kuk derukok. Nah, supaya anak-anak paham isine cerita, rikala bapak utawi ibu maos kudu dimirengake ya. Nah, nek ning sekolahan sing cerita kanca-kancane. Nah, gandeng saiki anak-anak sinau nang omah mangko diwaoske bapak utawi ibu anak-anak mirengke ya, dimirengake kanthi temen. Terus menawa wis paham garapen soal latihan ing sak ngisore. Terus dino iki sabare sinau nyemak, anak-anak sinau bab maos moco ya. Moco iku bisa kaperang dadi papat. Nomor siji, moco cepet, yaiku moco kanthi nyuwara utawa dibaten nanging wektune cepet. Gunane kanggo mangerteni isine waca utawi wacan kanthi wektu kang cepet. Ya. Terus nomor loro, maca nyuwara. Maca nyuwara iku maca kanthi ngobahake lati kang nuwuhake swara. Maca nyuwara kudu nggatekake intonasi, pelafalan, lan jeda. Nomor telu, maca endah, yaiku maca kanthi ngedalake lati awewaton paugeran kang gumathok. Maca endah gunane kanggo ngetokake kaendahan kang diwaca. Umpamane kaendahan basa lan sastrane. Sing terakhir nomor 4, maca batin. Yaiku maca kanthi meneng ya. Semeneng apa? Tutuke ya. Ora uma-umi, ora ono swara. Ya, ana papat ya. Nah, sabare wis sinau bab nyemak, bab maca, saiki anak-anak cobonen latihan maca babagan nandur pari.
ya, lan latihan soal. Bocah-bocah iso ndelok ning kaca 19 sampai 20. Sakbare kuwi anak-anak ya dilanjutke sinau bab nyerat utawa nulis. Nah, sadurunge latihan nulis, bocah-bocah kudu maca dhisik wacan ana ing kaca 21. Babagan apa? Babagan jus buah kanggo lansia. Menawa wis paham isine wacan, garapen soal latihan ing kaca 22.